Gusti Allah ngendikaken bilih lakot kholaknal ilsa nafi ahsani takuim. Kita menungso adalah makhluk ingkang sae-saene bentuk dipuncipta kalih Gusti. Mula ternyata teng rumah sakit 1 liter oksigen harganya Rp25.000. Nitrogen 1 liter teng rumah sakit harganya Rp10.000. Padahal kita ngantos dugi wayah dalu menika harus nyedot oksigen sak dinten 2880 liter per dino per menungso, lan harus nyedot nitrogen 11370 liter per dino per menungso. Monggo dipun etang, kita harus bayar piro sak dinten? 2880 liter oksigen ping Rp20 ditambah 11370 liter nitrogen ping Rp10, kita harus bayar ambekan sak dinten 185 juta per dino per menungso. 185 juta ping 30 dino sak bulan, berarti kita harus bayar 5,5 miliar per bulan per menungso. Jajal nek Gusti Allah dagang arep bayar piro lan arep bayar karo opo. Niku nembe ambekane mawon, durung bayar pangrungone, durung bayar paningalane, durung maaf ngapunten bayar entute. Lah pangapunten sangat, mboten saged ngentut 2 hari saja harus dibawa rumah sakit pak. Lah kok onten menungso ri tengalan dunya ngakune urip karepe dhewe. Badan anggepe badane dhewe, rejeki anggepe dunyane dhewe, bojo anggepe bojone dhewe, anak anggepe anake dhewe, meteng anggepe meteng dhewe. Meteng dhewe. Sing kok ana sing janggal iki. Bu. Yang belakang halo. Yang belakang masih sadar. Keduman senek napa mboten? Kula mangkate sing gasik. Kok tanglet jenante sing sadar napa mboten? Amargi kula khawatir kula tepi-tepi saking celacap ngaos kok ditinggal ngantuk. Itu sakit hati, Pak. Sebab wong ngantuk niku bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene lumeh. Gedang kluthuk dipangan uler. Wong ngantuk mangan karo ilang. Kula Imam Al-Ghazali ngendikaken ana musyibhul maut, sing jenenge wong ngantuk kan niku menyerupai wong mati. Diarani urip tapi kok ora obah. Diarani mati tapi tangane geragapan mangane lemper. Lha wong anggar kok tukang diarani la yamutu wa la yahya, tidak bermutu mentok no biaya. Tapi kan ngantuk niku nikmat nggih Bu nggih. Nikmat napa mboten? Nek ngantuk nikmat, nggih monggo ngantuk.